Solai dadana kawiwitan bulage. Dibalik ada. Langsung pulang mas. Balik ke dalam. Langsung ke dalam.
kalangane kurang ombong. Kalane diapakne mulai Mas. Kalangane kurang ombong udune, lah kowe maju kok. Mundur. Niki mbak-mbake ten ngajeng samar kesempar dadak nggih. Mbake mundur dhisik. Kene rada mundur ndok. Ngapunten YouTuber mengke duduk nggih. Mundur sing ngajeng lenggah sedaya kan skeco Mas. Wes mundur karo ndorong, mundur karo ndorong. Iki rada mundur terus duduk sedaya skeco nggih. YouTuber banyak. Oh, amel nggih. Oh, lanjut melih. Wes ya ndorong. Sing arep ndorong. Sing edan duwe dalan. Lanjut melih monggo. Yes, Amalane Mas. Iki aja nguntel kene iki panitia wedok. Ayo. Sabar lah kereta. Sabari. Monggo niki YouTuber duduk Mas, duduk. Ampun sing viking ketawis. Kan wonten tripod Mas. Duduk Mas. Mesane sing viking ketawis Mas. Pun sing ngomong sing dhisik di ben genah. Pun nggih. Kula ngerti mergo ndika sami saking tresna lan nggih. Saged dibacutke. Ya wis, kalangane mung sampe niki dicukupke. Piro-piro? Sik. Sekawan. Papat. Duduk loro-loro rene loro. Nggih, piye ta sing genah kolek? Loro-loro, ya. Wis aja maju-majune ya, Di. Bang Rawit. Budal ke. Oh, matur sebarung, jagal ceper. Matur sebarung. Saking Jember. Matur sebarung sampun dugi Ponorogo. Sakalingar Jember. Matur sebarung, jagal ceper. Langsung gitar Mawas. Jagat Batas. Ayo dia, sapu jagat. Yo. Sapu jagat yo. Kapin PT Syailendra Matur Sebangun. Langsung seksama kita Mas. Yo. Udah tiga bos, bos mereka. Matur Sebangun. Anak
Hub ki mandek. Gitu. Sing ora pembarong jale ngetano nduk. Iki malah teka kene mundur. Lah iki kan teko kene iki kok. Sing antri dadak Tasnya 100 iki dadake. Nggih. Gonjau. Jauh dadake jokno. Ini malah iyane rasa. Gamelane ora sah. Kae oyakan rodok wetan. Ayo, alon ae nek sombong buae kumpul pangan ngono kuwi. Ayo mundur. Ojo huk. Mundur. Ben apik niki bindang. Pun ta ben suwae ben geng kok. Nyun sewu lho Kang Pri, semeh kena. Nggih, iki kudu pembarong jangetan. Ngumpul nang kene iki lho. Pembarong itu. Iki. Wes, kae dadake cepak kene pisan lho kamu tuh kene. Begorong ibu. Kene. Barangannya maju. Kene. Kerandaran. Ayo ayo. Yo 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 yo. Ayo. Yes, ayo maju. Kene udah kesuwen. Penting ora tuh. Ngelor. Limo lah. Pokoknya sih. Ayo Kang. Pembarong lan dadake wis tampil sampean sing dudu pembarong darmaetan nggih. Nggih.